Pandawa ler iku lakon sing alis nanging jero. Yen dideleng sekilas, mung krita kelahiran para satria. Nanging ing kaca, hakikat iki kaya dawuh lawas. Kabeh cikan kerep metu saka rahim penderitaan. Ora kabeh sing angel iku petaka, kadang justru dadi lawang kawruh marang Ma'rifatullah. Rahim kesulitan minangka kawitan cahya. Pandawa ora ler saka kahanan nyaman. Ana intrik, rasa wedi, ancaman Kurawa, lan nasib sing ora mesti. Iki simbol manawa jiwa sing arep tangi biasane liwat tekanan disik. Kaya wiji kudu ketimbun lemah petang sadurunge dadi wit. Peteng ora tansah mungsuh cahya. Kadang peteng iku papan cahya disiapake. Ler kanthi campur tangan langit. Pandawa digandengake karo daya para dewa. Maknane dudu mung mitologi, nanging pitutur alis. Manungsa endo unsur bumi lan unsur langit sekaligus. Nalika wong mung nuruti bumi naluri kasar, urip dadi abot. Nanging yen eling unsur langit, welas, jujur, sabar, batin dadi luwih jembar. Ma'rifatullah wiwit katon nalika wong sadar yen asal ora mung saka lemah, nanging uga saka nafas ilahi. 5 Pandawa minangka struktur batin. Kelairan leme-laimen bisa diwaca kaya pondasi jiwa sing sehat. Yudhistira, kejujuran. Tanpa iki, perjalanan spiritual gampang melenceng. Bima, kekuatan tekad. Sebab ngerti kebenaran we ora cukup tanpa keberanian lakoni. Arjuna, kejernihan lan fokus. Ati kudu kaya panah, ora buyar dening godaan. Nakula Sadewa, keseimbangan. Lahir lan batin kudu rukun. Iki nuduhake yen pencerahan ora dibangun saka siji sifat, nanging harmoni. Kenapa kabeh cikan kerep ler saka kahanan angel? Ana hukum batin sing sepi nanging konsisten. Kenyamanan kerep ngegawe jiwa turu, kesulitan malah ngugah. Nalika kabeh gampang, manungsa jarang takon makna urip. Nanging nalika diguncang, duwe ke wiwit ngogoleki sing langgeng. Ujian kadang dudu kanggo ngrusak, nanging kanggo embukak meripat batin. Bayangan Kurawa wisana wiwit awal. Nalika Pandawa ler, ancaman uga wis ana. Iki pesen realistis. Ing saben kelairan kabecikan, mesti ana bayangan sing nyoba nutupi. Nanging cahya ora perlu perang, supaya dadi cahya cukup tetep murup. Hakikat Ma'rifatullah sakalakon iki. Pandawa ler iku lambang tuha, kesadaran anyar ing injero manungsa. Ora langsung sampurna, nanging wis ana arah. Ma'rifat